السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Bekala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Mami muslimaini yaltaqiyani fayatasofakhani illa ghufirallahuma qobla yatafaraku Al hadis amma ba'd ba Dumateng Bapak alim ulama Bapak kiai Ibu-ibu nyai Ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi robbi dados panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten Sagung pinisepuh, pepundhen sepuh, aji sepuh ingkang kebak ing kaweruh. Ingkang tuhu ponok ing pamawas meledeng pitutur. Kunjuk dumateng pangemban pangambat ing Projo Satriane Nagri. Mliginipun pangarsanipun PT Sari Tanam. Ugi pun, Bapak Kepala Desa. Boten kesupen dateng Bapak Muspika ingkang dados pandampan kawula dasa. Porosinuman kadang Tumaruna ingkang pantasinu tersono, dumateng pororawuh kagung sumawono putri ingkang tuhusabar drono miwaluhur ing Budi ingkang dahat gendur madan. Merbakani atur kulo mogi kepareng wang lo beraken seh samudro pangak sami, cuman doko aniga swat sono panjenengan sami wawan pangat digan kalengadang mitropi tepangan, mogi otipun kepareng aken kulonere ing wingking panjenengan sami, Derek mancatkan puja sopo syukur alhamdulillah dateng arsan pun gusti Allah. Awit menopo ing kalut dengan dalu meniko kalau telah hendiko sami sakit sesarangan mangayu bagio. Wontenipun pun halal bi halal akan dikawat dengan bilik jeng betul alangan setunggal menopo. Salawat saw salam bagi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bi kauli lahu ala sayyidina Muhammad ala ali sayyidina Muhammad. Kung yang pandu tanpa pepindan kalau aturakan di rakyat agung PT Sari Tanam, yang kak sapun kreson imbali kawulo, kak suwana panjenengan sami, buatan sana suwankulo yang dalu menikau, kak utuh sendiri panjenengan, yang sami anyeng kuyung, buatin pun pahar, kian kalal-kalal yang dalu menikau. Bapak-bileh, Bapak-ibu, meresani raikulo, ketoe kok kumut-kumut, Bap, niki pah wacaran ini pun rati panjang, Kulo bidal saking Griya jam 7 enjang. Aja beh to. Meluncur datang Pondok Madinululung Campur darat, agung. Setengah songo, kalau wau meluncur malih, datang Perum Asabri Trenggalek. Acara wonten Trenggalek jam 07.00 ngilen datang Magetan iki wau. Bakta Maghrib, lujur dateng Riki. Enggak setunggal beton sakit kulo lampai, mesti pun enjang kalau jam angsal undangan ugi. Saya ingin pun Ibu Bupati Kabupaten Kediri dalam rangka halal bihalal. Tiang ini kulit kadung kondang undangan ndak karu-karuan. Sengkeri Dewi undangannya gamblong. PT Gamblong ini gini, gini. pokoknya kira gitu. Bapak Ibu yang kan hormati halal lebih halal halal lebih halal tembung Arab menawi bahasanya BDW halal lebih halal ini tembung al halalu bil halali utawa halalun bi halalin artinya halal halalan lilo lilonan ikhlas ikhlasan terkesi ngapuro ngapuronan Nah, ibadah Kulolan panjen dengan niki, termasuk halal bihalal niki jane kaki kini kulalan panjenengan dengan seduyo, dalu niki mencari surga yang hilang. pak. Malam ini kita mencari surga yang hilang. Sebabnya menopo. Es tuni pun menungso niku asli suwargo. Dah kok saiki malah golek gamblong. Niki salah sejarah biyen. Pramilo saking menikah, Estunipun tuni pun menungso niku asalnya neng swargo. Awak edw niki turunnya nabi adam kali ibu hawa. Lah nabi adam kali ibu hawa niki jangan jangan rumiyin aslinya kali gusti lani tu pun utus swargo. Adam karu hawa, wis tokenya neng swargo ay. apa popo -po tak cepai, gote yo wis tak ada Cuma aku pesen yo adam karu hawa, sri ramo pisang-pisang nyedek kol di. Sendiko dawuh gusti allah batik lu tuhoni menopai kang panjenengan dawuhaken. Tapi kalau tidak Gusti Allah lagi, yo ngge. Lah dilalah iblis moro. Godo Nabi Adam supaya Nabi Adam ngerah wakul di. Nabi Adam digodo dihapus iblis orang kena, mergo imanikwat, kuat kali Gusti Allah. Ibu kawak bujone sing digodo kena, wong wedok kan gampang. Umumnya orang-orang kawannya miyo ya ngedapel. Lelah ya. Hei nah, Milani pun digodha, sing godha ki jan-jane ya ibu Hawa niki njaluk wakul di. Nek nah, Nabi Adam kan ya bingung, nuruti bojo apa manut Gusti Allah? manut Gusti Allah jelas bojone minggat. Kaya Sri. Tapi lek nuruti bojo Gusti Allah bakal ngukum. Lah kaya Nabi Adam kepencot nuruti karepe bojo. Lah iki mergo digodha karo si ibu Hawa. Lah sak iki iki tumurun, hawa apa hawa nafsu termasuk sak niki. Tidak tahu wedok itu merupakan sumber yang berkara Ya, jauh-jauh, lho. Tetapi, ibu hawa-haniku, hihawan nafsu ini, janjian ini, yang diberikan Nabi Adam. Nabi Adam digodohkan oleh bujuan yang kuat. Nah, menurut dikara-kara nyolong, wah, kodi. Nah, jika nyolong, kemudian dihukum. Cepat, ini, dengan alam dunia, ke atas, ke bawah, ke bawah, Neng upama mbiyen Nabi Adam digodhoi si Iblis, digodhoi si Ibu Hawak ndak kenek, mesthine awake dhewe cek nang swarga. Ora usah golek gablong. Lek ditresaka sejarah iki berarti cilakane Nabi Adam lan Ibu Hawak tuntutan seorang gaesri. Mila nek manut ajaran agama Islam, tiang estri iku nyuwun nyang sing kakung di luar batas kemampuane wong lanang niki hukume haram. Menawa luyu. Koe rasa jaluk renorna, bojomu golek gablong, wes pesan magic jar rice cooker. Nah, eh, ini lah bang lanang hitung terus karena saya wedok kadang-kadang bang lanang wedi kelangan bojone kadang-kadang bang -kadang lanang sok nekat gulek colongan wedus bareng lagi nih. Nah, dia ngiok. Eh. Mila pun kancing nabi paling dawa nih saungi madul bilat bang madun tidak dijagain negoro. Lek bang madun api negoro tentang bang madun rusak negoro bar termasuk rumah tangga. Rumah tangga ini lek tiang istri nih saya rumah tangga tentang tapi lek saya wedok rusak rumah tangga bar Milani pun jurus saya usai wedok kan joko gerdu ya pernah hancip masih aman kok. Para bapak ibu wingkang kalau hormati wedangnya lekas ditoto ngombe rumah samu sapi ini ya Kiai, ngombe kiai ki orang ngombe mie mie Lek iki Bapak ibu yang kakak hormati Sampo ini Nabi Adam kali ibu kakak Ceblok ini dengan alam dunia Pisah dan amur bujuh ini selama 100 tahun Jadi Nabi Adam ndak cedok bujuh 100 tahun piro tahun umurnya Nabi Adam 100 tahun tidak cedok bujuh Lek buatan lepat kan si Nabi Adam ini Koyuswani pun tahun Lek aku sok mehrongi bu aku Hmm. Bapak kepala kene keturunan mbuh kowe kira-kira kowe. Lah aku rada do aku dadi bojone warga aku masalah. Nah, satu tahun dak cetok bojone nang njaluk ngapura ning ngarsane pun Gusti Allah. Kowe wis sanggup ngapura nabi Adam lan ibu kapa? Isa nemokne menawa nabi Adam karo ibu kapa gelem nglakone poso sak jero 30 dina 30 bengi. Dadi Nabi Adam kaleh Ibu Kawa iki gegara-gara ngerahwa Khalid dihukum cebloke nang alam donya ora nang swarga, cek dihukum meneh pengen cetuk bojo kon poso 30 dina 30 bengi los. Dadi lek like, posone iki sauring kok bengi bukane esuk lek like, sesasi. Cara awake dhewe regiharing. Em poso sesasi awan tok e gremokel. Alasane kemu kebacut patang gelas. Sing wedok ya ngono kuwe ra poso ta Mbak Dayo ku dek ngi teko. dek ingin tas mulai dek ingin tekonnya peran dia yang beri nomornya beri lecet <tuk> bareng sepasa telung puluh dino telung puluh bengi alhamdulillah dipun tampi tobat dipun kali gue setelah pas dino jemua aku ya pas rono mbien kini gue yumu ngentahin aja ini pas dino jemua tanggal sepuluh sasini mokharam utawa suruh nabi adam dipun panggihakan kalian ibu hawa wonten ing gunung rohmah Gunung Rohmah menikah manggeni pun ponten desa Arafah lu mau bet buat Mekah mulak no gunungnya di jenengi Romah mergo Nabi Adam lan ibu kawa angsa Romah saking Gustalot Allah dibelasi ketemu karo bujuni di sana ngarafah ngarafah ku arti roh jadi Nabi Adam roh ibu kawa ibu kawa roh Nabi Adam terus ibu kawa sepuh Sedo di pon makamah kan wanten engku Mulak jida mulai nak no kuda nejenengi jida jida tuh ngerti nih mbak itu mergon itu ada makamnya ibu kawah. lepagasi aku semun preso niku aku barang serus kaji seru jumlah lurah bareng akeh urunge apa dan rame leles blastra roe tapi wong wedok lek dedet dirapi tentara paling bejo bejo kemayangan wong wedok ki lek direbet tentara utawa polisi Masalahnya apa medile titis Terus le, push up, suwi. Weh, ngrokok ngerokok, enak-enak. Mau kok dihadar, ngerti ini kok. kiai, cangkemik, lecek Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki leman sejarah. Ning lek manut Mbah-mbah kula panjenengan sedaya rumiyin, Nabi Adam karo Ibu Hawai jarene sakdurung ketemu ubeng-ubengane gunung, mlebu ning alas karo bandem-bandeman watu ning tengah alas. Mergo nek sing dongeng sing kaya ngono kuwi kaliyan Kanjeng Sunan Kalijaga dipun modifikasi nalika wong Jawa ketemu jatuh kramane, pas dadi mantane dipepoki kae, mantane putri biasane dihubungne manten kakung. Krikih nggih wonten nggih.

di gulai seng temurose di lawe putih nam pun bantalan cuma sing kentar kenal gantal ning aslinye bantal mergo suruh ngey dilinting dibentuk bunder dawa koyok bantal guling kronom bian seng dawa eyang putri pas ngemot susur lek like dawa bantal meniba tutuk mengo susur ceblok nah karo ngeget susur gantalan nah, nah. Senti kowe mantan lanang jenenge Gondang Tutur sing digawe putri jenenge gundang Kasih. Apa nek artine wonten tapi rata tak terangne saiki nggih njagane sok lek diundang neh. Siat boenah. Ko seto Bapak Ibu ingkang kula hormati, Halbihalal niki merupakan suatu tindak lanjut ngibadah kula panjenengan sedaya ing salebetan bulan Ramadan ingkang kawiwitan ngibadah kula panjenengan sedaya ing salebetan wulan Saban. Wulan Saban ki lek wong niku lek ngarani ruwah. Ning ponorogo prayo ruwah nggih. Nah, Heeh. apa kok diarani ruwah? Mbah. MC-ne ya Eneke sasi-sasi saben diarani ruwah, merga apa? Umume wong Jawa kilik lek sasi-sasi saben bodho ngirim dongakne ning para arwahe awake sing wis bodoh meninggal. Enek sing tahlile ning masjid, ana sing gendure turut omah, enek sing nyekar ning kuburan. Ku lek gak kembang ning perapatan, Oh, ngirim kirik sing ketabrak kol. merga wong-wong bodo ngirim arwah, mulo sasi sabang darani arwah, lek neng siman kene darani ruwah, selamatani jenengi megengan. Yang apa kok megengan? Megengan menikos saking bahasa Indonesia, saka tembung meng Tapi mengagungkan. Tapi lek orang tahun dulu, TV muni mengagungkan, angal-angal, ya megengan. Iki dasare hadise Kanjeng Nabi man farika bitu kuli Ramadan haramallahu jasa daung lan nironi. Sapa wonge demen lan ngagungake tekane wulan Ramadan mulo jasate besok haram mlebu neng pira piron raka. Nah, terus biasane slametane lek pegangan damel a. Ah. Tem. Nyang apa digekne apem? Empu, empu Lek ah. batako ya atos. Apem kuwi asline saka tembung Arab, apem kuwi asline saka tembung ngafun. Ngapunten katingane maaf, tapi lek ora tau belajar kan sik kemuning ngapunten ngene ya ngan. -nge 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 -nge. Alfem. Artine maaf utawa ngapura. Ora tegese nyelamethi wong mati, jane sing penting mik gur njalukne ngapura. Apem ah, sing digawe wong wedok-wedok kuwi asline ora teko nggone wong mati. Wong mati ora gelem nguntal apem. Kuwi sing mangan ya sing genduran-genduran, kuwi lho. Dadi upama apeme iki diganti dadar gulung utawa onde-onde, malah enak. Tapi wong Jawa pepanati lek ra apa mejarene ora sah. Maksude nyelamati wong mati lek ra dijaluk ning apura ora ana pae bae. Sing penting tahlile dijaluk ning apura. Lha bi kadang ya ngono. Mas sing lanang lancang. Undang-undang jam patung-undang-undang ra teko sing wedo apa wis genep ora urung. Sing teko apa mesti kurang patang tangkep. Se wedok bingung dikropok gosong. Sing genduren gembrenen pi aku genduren lamu masak apeme gosong ngatos. Sing lanang nyauri, ora iso apeme bojoku mpu kok ok lah. Dadi <laughs> lek ana apeme apa-apa, Mbak. Sing penting njalukne ngapura. Omonge apeme besok nggih payung, lek wong kuna mbiyen nggih payung. Lah apeme cilik pra jedindil. Maksudé ngéné lho niku, kersanipun Bapak Ibu Prisa, awake dhewe iki lek kokean dosa kan besuk bakal diklumpukne ning Ora maksar, Mangsar. Panggonan iki panas. Lek kokean dosa, bahkan lek marut sapa agama, critane endhas karo srengenge iki jaraké mung sekilan. Umuk putake Tapi lah randuwe doso senajanto paribasa neng orang-orang masar, neng kono iyo panggah iyup. Lah wak ide-ide di ngapura kan randuwe doso, berarti neng kono iyo panggah iyup. Iyup ke seolah-olah entuk payung kok gusti alah, onor kok orang apem nemplek indak. Sejeni apem ditambahi gedang, riki ngateng ke? Gedang nopong ke? Oh, le ngotaku gedang gepok. Oh, ketok gerang tapi je pekok lah gedang raja nyang apa diwae gedang raja kuwi donga harapan muga-muga arwae bapak kepala PT Sari Tanam besok isa kaya jo, tegese neng suwarga mulakno nyelametis sinten suwarginipun Pak Haji Agung nyapa suwarginipun suwargi sak tembung suwarga mergo Pak Haji Agung sakine suwarga mulakno tekane suwarginipun ngono Ora mungkin nerakinipun. Utawa nyenapa dicoba jenate Pak Lurah. Nyapa kok jenat, jenat ki saka tembung Arab, jenat ki saka tembung janah, janah ki artine swarga, merga Pak Lurah saiki nang swarga, wong aku ngono-ngono paham tenan aku ki. Dundang, diundang ya diundang saka gablong tok kere men. <rispun> Ngundang aku mikir dolre <rispun> Bapak Ibu ingkang kula hormati, sak sampunipun kula lan panjenengan sedaya nglampahi njaluk ngapura ngresiki dosane awake dhewe niki, ngak ngresiki biye carane awa edewi ken poso Romadhon niki termasuk salah siji cara man soma Romadhon na imanan wahtisaban huvi rolahum atakodama mindambihi seng sopo wong i poso eng sasi Romadhon krono iman lan ikhlas ngibatada tengar sanipun gusdialoh kulualan panjana sotipun ngapuro dosanikalai gusdialoh ning nengkene dipundawagen ya ayu alatina amanu kuti bangalai kumusiam kama kuti bangalai alatina tatakun he wong seng bodo iman tak wajib marang seliramu poso nyang opo seng diperintah poso wong sing iman Seng ora iman ndak diperintah lho, penak. Dadi sing tirwaso iki wong sing iman tok. Ya, eh, penak sing iman ndak poso ndak apa-apa ora dikongkon. Tapi wis iman malah dikongkon. Masalahe napa? Masalahe wong ki lek ra iman niki terus kerang kemawon ora kena dipercaya. Mesti oke lecete. Contone upamenipun, panjenengan Pak Baji, Agung. tres meneh ta golek wong anu ceten kantorku kae ruanganku. Ha nah, iki, mestine lek dilakoni tenan, sedina mari bayaran 50.000. Merga Pak Haji Agung ora tau rawuh neng ne, ne, Malang terus. Ha, nah, le ngeca mesti sedina, lha kok malah patang dina to. Nggur jograk-jogrok. Malah kelangan 200.000. Iki lho. Ning upama mengkae, nggih. Di nyangetan asline gur 50.000. Lah bareng Pak Jagung preso. Lho, iki tak kon ngecat mesti dina kok nawari mari. Wo, mesti lecet iki. Ora mungkin tahun ngarep dikon ngecat neh. Mati golekne wong liya. Lah timbakane dileceti. Lah awake dhewe iki ya ngono. Lek wong beriman dikongkon opo no so mati manut senajan renane wong ora oh, wani ngelek idu, ora wani ngelek apa banyu. Neng lek awake dhewe ora kena ora percara karo Gusti Allah. ngapus, di poso, mesti lecet Neng jaba poso, neng jero sarapan. Lah timbangane diapusi, karo Gusti Allah pisan ngono lho. Lah main, utek main iki. Boh, aku iso ngono lho. Nah, sak sampunipun kula lan panjenengan nglampahi siam tahun taun setunggal bulan, lajeng terus enek adicara pahargyan napa? Salat riyaya Idul Fitri. Bodo. Naten nggih keri ki bodo napa, Pakda? Iya liwat Jawa lah, lihat sapi, lihat sapi ra iso muni malan. Kok ya aku. Bodho, bodho kuwi asale saka tembung Arab, asale saka tembung bakda. Bakda ki artine wis. Wis apa wis poso. Mulane bener daweh mbah-mbah mbiyen, wong sing duwe bodho kuwi wong sing poso. Wong nek ra poso, mesthi ora duwe bodoh, Lah ra poso kok muni wis. Berarti ora poso melok-melok bodho. Oh, lha teneh. -oh, tanggal siji sawal, awa e ndak oleh poso, lek ngantek poso, siji ni haram, dosa luwe. iki ki bodoni kok, napa ki bodoni? Oh uh, uh. lek ngunaku tanggal siji sawal. <tik> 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 lah, yuk manut, yuk haram, urak haram. <tik> Semak terang terang kemawon yen sewu neter lho nggih. Bodho niku kan tanggal sisi sawal. Kepengker bodho niku 3 dina. Daerah Padang bodho ne Senin. Mae dhewe sing termasuk wong Jawa enten sing Selasa, enten sing Rebu. Nah. Sedaya sami leresipun sedaya sami nggadahi pedoman. sen bodone selasa niku pedomane serta perhitungan hisab janjane tanggal apa dina selasa kae bulan iki wis mumbul wis ketok cuma ndek cilik cek kadang-kadang di bawah dua derajat nah ning dina rebo iki wis rada dhuwur terus engkeling-kelan ngelo engkeling ini yang dibalik ini asli ini, ini yang diwisar mula buka, ini yang diwisar rombulan, kenapa tidak telung puluh dina? asline ini posoknya dikur sanggolikur dina, kanjeng Nabi Muhammad, saat ini pun 20 tahun, posok telung puluh dina itu dikur pisahkan. tanggal Jawa ini, ku, saat bulan ini, itu namun Setelah satu windu berputar, menurut ilmu astronomi, Yon Sewu, Lalu ini kok tukaran terus macamnya wong Indonesia ini, Saat ini Sewu, Lihat itu mungkin saking tahun masa ini, Saat ini ini usia ini, usia kan tahun udang ini. Orang ini kan Sewu. Ini cengatan sedikit perlambang. Saat ini tahun ini, tahun orang. urang ini kok sama bedel-bedel ini, Ngantek toko buntut, Sama buka belap. Enggak enak tae belas itu. Tapi ada kelompok kelongkop cengele, tak esak eh, kepel. Wong in Indonesia nyala, ni. Wong ngeleng -ngeleng. Wong Gih, coy, tae, ini saya persis surang wil. Seneng ane wong ngelek ngelek, wong ralu ngelek, gitu ya, tak ini sak kepel kepel. Loh, kenyataannya kalau waktu ini loh ya. Nanti tahun orangnya seperlambang, isi nih kur nyala nih wong, padahal cedat ini wong ngilek nyala wong, itu apa ide malah salah. Wong ngilek wong, apa ide malah kleru. Contohnya pilih ngelok nih, wong, wah rupamu kaya unggarangan, paham gak nih? kan dirisisi toh seng ngarep gitu. Seng papat itu lo mungkirin nanti. Nah yang balik apa ide weh toh? Lalu ngelok oh, rupamu kaya unggarangan, asli seng ngelok nih malah patah unggarangan. Apo seso diatur, bisal ini rupamu kaya ketek, timbangan nya ngena iya wah, <hari> pun lak kulong ngen wong Indonesia ki saiki modelnya kaya lomba penian jambi, lomba panjat pinang, Pak Aji. Zaman panjat pinang biyen cilik aku, modelnya karo saiki beda Zaman kulotasi alih lomba panjat pinang, biasanya pindek jambi ki didiknya di blonyoi langes karo gaje Oh ireng, lunyu. Saiki gak ngayuli tap-tapan. Gak ireng tapi lunyu. Ditik ne, dipasang palangan, diwa ipreng mubengeno. Calon-calon dia wakay. Yok lambi, kaos, topi, tapi sengoknya opak kiri. Oh, opak telok ilo. Yo gamblong barangus yang tinggiyo ane. Zaman kalau taksi alit, lek meneknya modelnya gak kaya saiki. Bahkan mulai jam si jawan lomba, nganti arep magrib hadiah ro nang sing kena. Torek kena sitok, medhun kalih. Upama ora kenek, ya teblok teng adeg, ngalih kancane maju. Meneh. Golek nganti ora kena-kena dirabrukne sore. Rayahan lagekan. Tapi saiki ndak modele sekali panjat mesti entek. modele tumpuk-tumpuk panggul-panggulan. Ngriki nggih ngoten nggih. Iki termasuk isaroh lambang saking pun gusti Allah. Pilih wong Indonesia kisaki iki mau koyo lomba bini anjambi. Iki ngono gambaran nenek wong sen pingin gayo kamu lihat pingin manggon neng dur diwi, pingin ngerah rejeki oke, tapi mentolong ngiteng ngiteng dasi koncone. seneng yang ngosor di pantai anda, saya sen dur, lagi seneng nopo Mulak cocok pun mbah buyut kulo, ya. Dukan-dukan pecah-pecah dur, tapi pecah oseng ngesorai. sing ngesorma medhuwur slamet ngesor tukaran dhuwur bayaran Lho, nyatane ya ngono. Milanipun Kanjeng Sunan Gunung Jati rumiyen nate dawuh dhateng kula. Iki guyu ndak penak menta ja Lir-lir tandu rewa sumi Liri, tak ijuru-juru yu tak sengguh temanten nanyar, awa idwi kondang mergo negaran, negaranya awa iji medikos widak enam tahun, tak ijuru-juru tandurane wong ponoroka po apik-apik mergo bodo nganggik pupuk poneska. Tak sengguh temanten nanyar mulu bodo rukuno, manten. Manten nanya, rukun loko yuk dini rukunnya mantan nanyar. Lek mantan nanyar mesti rukun, bidok harus ngeselok-lokohi. Mbien mantan nanyar, wih nengku ade darah tulang-tulangan, senglu wanang cowanda jamutim. woe karo di shooting shootinge tekese kesot karo nglinteng bareng wis tuwek ya mencleh awe dulang ora gelem dulang-dulang kok sing lanang sekarat pakmu mangapa harus jembeng cangkeme ngono biyen sik mantenanar ya ngono nggih ayane tindhi sing wedok dituntun rumahsane ra roh dalan bombo numpak mobil lawang bokakne sing wedok mancik bokonge disangga Towe nglejing. Bareng wis sugih mencleh, buka lawang ora gelem sing wedok mlebu jengkane. Bareng wis wedok tiba murup lemu ora penak, matamu towek blangar ae. Bocahe ngon penek no blimbing kuwi, awake kok ndang menek tegese apa? Awake dhewe kok ndang aman Pancasila kok aman rukunane sam sing oke tapi lunyu. Ngel, senajan dulu tapi tetap kondang meneh. Sebab apa? Kanggis ibu mengkusuri, ngiswa nangarca negusti loh. Pumpung padang rembulan ini, pumpung jembar kalangan nih, saiki ngaji bebas, ngibadah bebas, yosura osura huri, sekali merdeka, tetap merdeka. Lah banyak diatur, loh. Masih dia tukang ngomong, loh, mas. Bedoh, kalau ketua panitia, usijin, ya. Yurisew, loh, mas. oseta iki lemu keplok gak powe nak ngene ta mae Mulane awake dhewe iki dadi wong santri iki penak sing bebas aja fanatik dadi wong santri niku eneke wong wong santri fanatik masyarakat bodoh pegel Mungkin apa nggih ngono kaya aku bebas kelangka long seng tak tampa ngelingake zamane semana Naliko pian bien, pian ne Trisno aku nganti selawase saya Apa kok berah kelingan Mila pun, kalau nate, wawan rebah kalau pun ramai Muzadi. Bimbang nak urusan, ngomong ngomong kali kalau boru orang kan orang dur dur orang Lurah bareng orang lura level lah, orang level. Kadohan kadohan. Ah nesu. Wong ki like gampang nesu gampang mati Pak Lurah. Innalillahi ma'sha pirih. Wong Islam ki digambarne cara wong bakul, dagangan oke, okay, tapi lek like dodol gak tahu payu. Sebabnya apa? Lek dipuntingali ceresrangke mawon. pengajian ini tidak karu karena kaya ini tidak ngopo penduduk Indonesia yang agama Islam nyelot ceblok entek. yun sewa Pak Haji yang Indonesia ini yang agama Islam saya makin itu kantor walaupun puluh persen padahal dulu pernah 99 persen saya punya buku data statistik nyelot entek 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 ngono aku jangan membuah ngono roh aku masalahnya apa? tiga gambarnya, ini corong bakul dagang tapi tidak bisa tahu mulaknya tidak payu padahal bakul bakso, ini lo bakso kena pentolnya sak kelopok-kelopok tuku sewe tak pakai pontol patang puluh tapi kalau yang tuku bakso ku lambemu nyonyor dihantem nih wong melaan pada karena wakil di ngaji megur ngomong nih ganjaran suar gondro kok dintai lele mana tak kusi tamun seket le ngaji le sholat besok benang suar gondro gue bayai belajar sholat mbiyan le saiki berat dintai le gue yang terokok le peneran nawar sinden ngomong cah nam yang gak plek Leo rel pengandungnya ngati-ngati mikir mampir ngombe, lagi yang belakang kalau omben. Anak-anak sih ngelarak nih intel-intel. Tiap nana kue lelakun selat besok besok mati rasio buat silatul mustaqim. Lo silatul mustaqim sani aja di aspal. Jumlahin dan ramel barang modelnya nana. Mau mentai Sebab nopo. Karena kan apa Edwin tidak usah nyalah nih masyarakat, panjen masyarakat itu paham. jois ben koyo ngono mergo pancen ora ngerti. Lelek ora paham iki sing sing, sing janjane sapa. Ngono lho. Mula janjane asline belajar ngaji iku dibuka secara transparan. Sing genah masyarakat iki buta, paham, utuh ngerti. Niki lho. Coba mboten usah tebih-tebih. Nyuwun sewu kalau nderek nyuwun wiso dateng bapak-bapak, nyuwun sewu mas-mas. Nyuwun sewu salat niku wajib napa no, mboten nggih? Alhamdulillah. Sing wajibne sinten nggih? Gusti Allah. Ayo sak iso apa-apa. Alurahmu dhewe iki ngono, mas repot. jumlah lah padha ae. Ning monggo dipikir sing penak sareng-sareng kalih kula. Mboten ateges kula nggurui panjenengan ngiyene panjenengan mboten. Wong kuwi lek gelem salat, besok karo Gusti Allah lek mati diparingi papan swarga. Berarti besok ki sing rasakne swarga, Gusti Allah napa sing salat pang? Sing salat nggih. Oke. lek enek wong ora salat lek mati dise sik neng nang neraka sing neng neraka besok wonge sing dak salat apa Gusti Allahe wonge sing dak salat oke berarti kesimpulan nih Gusti laki disolati ya ora munggah swarga upama ora disembah Gusti Allah ya ora kecemplung neraka lho kenae lho lek enek sing gelem salat besok sing nang swarga menungso lek dak salat sing neng neraka ya panggah menung sone Berarti akibaté salat utawa enggak salat, besoké sing rasane awaké dhewe apa Gusti Allah? Awaké dhewe. Terus umume manungsa ki pengin penak apa pengin boten? Penak. Kamangka lek salat jelas besok ngrasakne penak. Berarti lek ngono salat ki butuhé awaké dhewe apa, apa butuhé Gusti Allah? Butuhé dhewe. Lek butuhé dhewe kenek apa jek ngenteni pritaé Gusti Allah? Aku kuwat-kuwat piye ta? Jane pahang kok. Mula jancane masalah salat ki dudu butuhe Gusti Allah. zaman sembah yo tetep Gusti Allah, ora disembah tetep <tuh> Gusti Allah. Ngene ngomong e. Gusti Allah ki gunyuwi pilihan awake dhewe iki kon milih. He wong Ponorogo, wong Siman, desane Pundiwau. Nah, wong tak juk, awakmu besok opo mati ples swarga opo ples neraka? Pamane ngoten. Tak nyauri, kalau benjing pilih surga, lek pilih surga salat syarat e ki ngono kuwi. Seisto nyauri aku pilih neraka ae, lek pilih neraka ndak usah salat. Mulane saat ki bebas salat yo kenek, ora salat yo kenek. Lek pengen nyasu surga yo salat, lek pengen neraka ndak usah salat. Mulane awake dhewe rasa ngelokne wong rasah, nek ora butuhe wong. Kang gue rasa lat gue besok lematin yang rokok lo, wangi nyauri. Nyapa apa butuh gue besok rasa lat, lat wangi ono. Rak lejingan. Apa edw ya cewek ngaca aja, ele ele. Tini dicak ora klem tini ora klem urusan edw dw. Tini dia neng rokok yopen, apa edw neng suarke malah wangi titik longgar. Asis. Terus pun di kenal apa kenal nggak tadi? Milani pun sholat nih, gua jajan-jajan nih, saya ngajib nih, awak edw. Dewi, lek pengen yang suar ke Yosol lek pengen rokok ndak usah, solat ndak lah. Ini lah tadi buka angin kadang-kadang enak sing solat tinggal Oh, ala subuh, subuh, bedideng, ndak tak kon solat. Lo sing ngakon kon kue Sampai ke solat karep, lah solat, yo karep, lek pengen suar ke Yosol lek pengen rokok ndak usah, solat ndak lah. Nah, toh mau ngiok ngengkel to. sih nggak jike apa mau Lah, yo Terus budi genah napa genah? Ngin ngaji, di buka ablaknya ten niki. Niki leko lo janjani le di piketan, nini ngaji hake kat. Nini lo ngaji, leko lo ngaji roto -ngaj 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 tuek niki Supaya lo tinggalin sajanya seng tak woy, besok keseng nusmeh mati mas, le. <laughs> Lek kaya aku an, sik sumpuyahu genah. <laughs> Lho, Pak Yai, jenengan iki ngaji kok ngawur lho, sapa sing ngomong ngawur? Gusti lah kan paring dawuh ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah. Heh wong sing bodho iman sira salat Dan Lah niku di perintah. lek manut ilmune cah pondro, ini niku termasuk el amar, ini niku perintah. Ning jan sana di perintah salat niku jane sawake dhewe niki. Lah sapa? Cah cilik-cilik jumlahe putramu lho, Mas. Ha, nah, cah cik balita ngono kuwi ya. Lek sore konatus adus biasane gampang apa penak? Angel, lha rada adus tak kiyem boyokmu kok. Malah yang sama ngumbul neng layangan. Nih ngupo-ngupo putran jenah, bali tasaman perintah adus, Terus adus tenan sing resi awa e, Segera awa e, Pena awa e. iki e, Ikin bocai nopo seng Tapi li nado ya, Ya gilem adus? Ya gilem. Tapi li istuwek tuwek, Kaya awa e dia, Ya dikong Mbah, Ndang adus mbah, Kuek lo nata tegi, Epo boyok mula mbah. Serampang teken. iki lo beda. Tak cili panjang perlu diperintah sholat, eh salat, gak sholat tak jewer harus diperintah mereka apa? orang ngerti suarga besok yang rasanya dia ini gak ngerti tapi lah tuwek, kaya apa edil mau sholat istuwek agar ngomongnya mulai lah istuwek ngerti ini sholat adalah kebutuhan pribadi berarti saya majib nih apa? eh dewe, dewe. oke? Okay. deal, deal. pilih tirai satu atau yang berada di dalam sarung saya ngaji kira jenboh so genah tenan aku. Iya <tik> iya. <tik> iko tak barek jam papa tisu iko. Cangkem lecek. Bab niki mungkin acara ini ada. mereka mungkin acara ini daten, acara musafaka. Kalian kembul bujono Andrewino. Kembul bujono Andrewino, lain gua nggak aku ngarani badok bareng. Lewong pabrik bahasannya kerja monoto. Milan pun kalau ngaji buatan fanatik, gak? Okay. mula sering ngasih tempunti-punti pandan, kadang-kadang ngisi yo, neng batalion, barang kuwi ui, polres, nanti, diun, sering. Keringinannya oleh Bupati Kediri, kriho. Bupati Magetan, Pak Sumantri, barang-barang, ya seplek karaku. Nah tentara-tentara itu -tentara -tentara yang bina kan ya aku toh, -nel, karena tak bina, tak bina sakan aku. Milani pun kalau niku lek ngaji Yun Sebu, Pak Haji, yang dalam di Malang. Kalau ini kadang-kadang ngaji tuh Surabaya, kita tuh di Banyuwangi, kita tuh di Banyumas. Pak Insya Allah pulang ngaji nih kalau Kalimantan Selatan, di Pontian Polda, Banjarmasin, hari itu datang datang Serawak, kondang terlalu. Kok iso kau ngono? Pak aku kok katakan kita bagus loh begitu aku. Kira-kira murah, gamblongnya cukup. Kingu ora gamlong sasak kok Quran. <Silduran> <Silduran> Ki gak penak men tho. Murah ora iki terbatong iklase tho. aku iki ngaji ora golek amplop, terang-terangan golek amplop. Lho isi aku yo wis mikir, gur jumlah, kan lho. Lah Nabi kan yo dawuh asadakatu litafnil balak, dadi sedekahke ngedone saka bebaya. Jadi lek like panitia, so tak kau nang tujuannya panitia kan dia pengen samer. Lek like, ngata tak tolak dia eci loko. Loh apa aku tidak mesak nih? Peter kagri mati loro lo san. Oh timbangan mati. Ya <tik> tor. <tik> Milan ni pun awak edwiki, jadi wong santri ki tidak usah panatik. Sebabnya wong panatik kurang wawasan. lepas ngajien tentang daerah Punti, daerah Madura, daerah Surabaya, daerah Mojokerto, Jombang. Krikone budayane Lodrok ya Lodrok. Kita belajar Lodrok. Gunung Semeru daerah Malang munggah mudun. iku dalane yen dikuku mampang ben percaya selawase waya magrib aja nyang sawah lampu-lampu tang sumetono pumpung urip sok kokean pola limang waktu tang lakono model jumbang surabayaan tulung agung jaranan safitri oleh oh, nah, lek kene reok ngono kudu ngerti aku yuk paham kabeh Iyo iya. Bapak Ibu ingkang kalau hormati, oh, halon-halon kita terusakan. Nah, tanggal siji sawal, Apa Edwin ndak oleh poso. Jenengi bodoh. Tapi mulai tanggal loro sawal, lek ngeriki bodoh ini rebung ye. Berarti mulai kemes iki kan poso neh. Poso sunah. Manso maro ma'at sumaat bangahusita min sawalin, kanalisyami darin. sing sapa wong gelem poso ing sasi Ramadan diterusne 6 dina ning sasi sawal iki ganjarane padha karo isa poso setunggal taun. Etungane matematika poso ning sasi Ramadan kan 30 dina. Lek dibanding poso-poso ning dina lan sasi liyane iki ganjarane dikelping sepuluh. Lek sasi ramadhan apa edi poso telung puluh lek tikil ping 10 berarti 10 ping sepuluh, enak telung puluh enek ditambahin 6 dino tikil ping 10 enek swida, berarti jumlah keseluruhan 360 hari. Gimana lho Pak Lura? Telung atos swida dino setahun, ngosok ramudeng. Berarti awake dhewe poso neh. Lek bodone rebo, rebo dina rebo dina tasrek kuwi haram poso. Ndak oleh poso malak mangan ning mulai dina kemis hari yang kedua disunane nglakone poso 6 dina. Berarti kemis, jum'at, sabtu, minggu, senin, selasa, malam rebo riyayane. Dadi seminggu iki riyayane ping pindo. tanggal siji sawal ngriaya ni mbruwai le poso Ramadan terus tanggal pitu mbruwai le poso sawal nah sedaya bapak ibu oh. nah, biasanya lah kuang lak boleh riyo ndamel damel napa ke kupat aceng bapak ibu sedaya nge poso sawal nge yeah. tapi kupatan ya yeah. kuih jenengi raposor yoyo Ayo nah, tapi kok yo riyoya. Jan kentho kok. Mesthine sing hak kupatan kuwi wong sing poso sawal. Lah ora poso sawal kok riyoya. <gulit> Merga apa? Mandi omonge mbah-mbah mbiyen sing jarene kupatan kuwi nyelamati bayi cilik mati. lek duwe bayi cilik mati ora digekne kupat, tamangka cah cilik-cilik nang ngalempur bodho kalengan kupat. Lek anake dhewe ora digek, neh, lah anake dhewe iso bakal ngrebut kalunge kancane. Iki termasuk ajaran kentrok. Kupatan kuwi ora nyelamati bayi cilik mati, yo. Kupatan ki ngriayani sawal. E. Mula ana ning kono kuwi slametane riyayane ngangge kupat. Nyang apa kok kupat? Kupat saka tembung kufah utawa kafah artine cukup. Cukup apane karo gosehalah gak duwe dosa merga wis masa Ramadan. Nah, karo tonggo tangga ya wis gak duwe dosa, masalah apa halal-halal. Mula kupate digawe saka janur. Janur kuwi saka tembung ja'anur. Ja', ja nur cahya. Mula barboto ketok bersinar kembali arang kading pucet mergo kridane koperasi urung lunas. kok nyemoh nih doh <laughs> loh nyatanya ini yang unukui milani pun saiki sasi sasi sa, sawal, kenapa sawal nih ku? bantal kok yang unuk yukon teko tepak kajik maksudnya kan mukleh sawal <laughs> sawalki aslinya toko tembong sawal layu sawi sawalan arti meningkat kata Sulawesi sawal iki awake ya kedah meningkat sedayanipun katos singkang dipun kesaken panjenengane Pak Haji Agus Kolowau dadi upamane nyambut gawe ya mundak sergep ngibadane ya mundak sergep ning nyuwun sewu Pak Bu kersanipun presep bilih bejo kemayangan lek enten desa ndiri Tajuk niki enten pabrik tap, apa, tepung tepung tapioka niki estunipun bejo masalah napa kediri katha pabrik termasuk pabrik godang garam ku ya bejo ki wonten ngene masalahipun menapa nah, ha iki milani pun kalau Pak Lurah paring dawuh muga-muga tetep jaya di udara ngono mak Masalahnya apa? Lek pabrik ini ki panggah melampa, otomatis nggak tahu lah berarti new, oke, otomatis karyawan panggah diguna. Nih lek karyawan panggah digunakan, berarti karyawan jadi untuk lapangan pekerjaan. Lek untuk lapangan pekerjaan berarti jadi soalnya kolahan nih anak. Eh kalian ngono ngota? E -e -e. Lelah ya. Lelak pabrik bangkrut, lah mesti karyawan dipecat. Lelah mesti dong. Lek karyawan dipecat otomatis lah untuk pekerjaan. loh ngono? Tetep mau pabrik rugi otomatis karyawan dilongi. Lah dilongi berarti karyawan ora ndek pagerjaan, ora berarti kere. Dhepe ya ono mesin e. Mila sedoyo menika saling menguntungkan, pabrike ya untung, masyarakat ya untung, karyawan ya untung, ngono lho. Nyatane sing ora nyambut gawe nek kene entuk dina rong piro? Ro model mu yuk-yuk-yuk gamblong <h> di sana <banyakan> beco, masalahnya apa? pemerintah rasang wak iblt bantuan langsung tukaran <murna> masalahnya apa? di sana yuk <banyakan> beco, lep di sana pabrik, ee saur dalan-dalan untuk bantuan, kan waktunya, asal negeri gini? Alhamdulillah, Pak Lurah, milan pun tipe dukung, termasuk bandan, ya, terus tipe dukung, termasuk kamarnya, sepatu, coba pabrik, benda rugi, biar tetap jalan terus. Niki di Soko turun, nangap, putunya apa, Edi besok, ngatur lah. Hai, jan kena, ya, aku ngono ke. Panjang dia top lah, kok gitu. <tuk> aku pangkah murah, gamblong sak-sak, <tuk> kere, kere. <tuk> ngundang kyai kok gemblog. Lha kok sukare telo. <laughs> ha <Hayong> go 3. <de. sighs> Kaya ngono panitiane panggah dingge to. <laughs> Boyo rada salit. Wis telo gote. Gedang gepok. <laughs> gerang gerang tapi pekok. apa ben Pak Bu terus terang kemawon awake dhewe urip nang langlam donya jan-jane ora kok urip terus lho Pak Bu awake dhewe masih ada kelanjutan milanipun awake dhewe monggo mulai enjang meniko dipun menik, wontenaken peningkatan termasuk ngibadahipun pun diputakaken menawi paribasanane awake dhewe lek sasi padha pasti pasane sami salat tarawih ngaten nggih ha lelek ngono awake dhewe mergo ra nek ya diganti salat tahajud biyen awake dhewe nalika jik poso senengane ya melek bengi seneng nek padha tadarus lah menjak like bar-bardo wis sate-sate awake dhewe ya tetep seneng maca Al-Qur'an senajan tho ora digawe speaker kan ya ora apa-apa ning biasane wi ngaji le ra nek speakere no ya moh doya suarane apik oh. umum lek nggon aku lak tak kira luwih nemen lah Pakno ba urip melah ndonya ora pure terus apa dhewe iki mesti mati niku mesti bakal ngndhowo ing pagati bakal ngndhowo ing pegawe sebab wong mati niku jan-jane ning kuburan ko, kok mati tenan diarani mati kan istilah wong menungso jane wong mati mek gur pindah roh karo raga pisah tok sementara dadi nek ning kuburan iki ajine kok ndak tangi mergo didangdangi blabak tak cegat, para mbok entai malakan Mulakna wong Jawa kae nek wong mati biasane krikik nek ana wong mati enten napa nika dibetek nang kuburan nika digawakne sawur beras kuning Ha, nah, biasane terus nggawa sapu, ngono ya ngarep dhewe. Nah, terus nggawa degan, nggawa kendhi. Kae janjane iki jane pitutur luhur. Mulakna wong mati kae daliko digawa nang kuburan digawakne sapu. Iki janjane anak putu iki karep ndongane tapi goblok mergo ndak tau ngaji. Mergo ora iso ndonga terus digawakne sapu, Mbah. Awakmu saiki suwane ngarsane Gusti Allah bali ning Gusti Allah. Aku rasa gak wani apa-apa, Mbah. Dongakne tok ya muga-muga padang ora dalan jembar ora kubur. Mulane ora dalan sapa karepe ben padang. Dalan aspal barang pakah disaponi. Terus yang tengah biasa nih degan, iki jane dibeling karo anak butuh nih, mbah kue yang kulit kubur, lek ketemu malaikat mongkar nakir, gak usah wedi terus gak usah deg-degan, malah tiga degan. Sengki wong gowo kendi, mbah, awak mung kulit ditanggung malaikat mung karena lek awak mung ndak iso jawab, marro buka sopo pengiranmu, lek kue lali ndak iso jawab, tetep gondelo teken sing gedi, kendi ki teken sing gedi, yoki kalimato iba lah, ilah, Allah. Terus di sawah nih, gawak nih, sawar beras kuning, kue jancan nih, itbak neng poro sokapat tapi zaman sokapat kim bien lek like enek wong mati, karena pe sokapat wong wongi ikan tak ziah, Terus lek tak ziyah iki kersa nderekne jenazah iki nganti teko kuburan. Sebab apa? Lek wis kuburan ben sadar. Ya Allah tibake wong urip nang alam donya iki kaya ngono to. Delok tadi pimpinan PT Sari Tanam bareng semati mati ra nek apa-apane blas. Bondo ra kau jabatan orang sing digawa. Ngene apa nggih? Sing digawa mek mori 2 meter setengah. Bendang sadar, lek wis sadar pun enggal ngibadah, tapi ternyata wong-wong ra gelem budal. layati muti minggo kalian sokapat dipancing digawane rencekan mas alit-alit diadahi kantongan pas ana wong mati diasto nang arep dhewe karo mas turut ratan lah wong arab ro lek nek sokapat nyebar mas nang dalan ngetut nang mburi lu mas male wong-wong teko kuburan kabeh mergo mas saiki regane larang ngono lo apa-apa lo arang mau ndak lek terong lah njlok kowe rerong jane 200. lombok lima ora koleh 5000. Ra lombokku bakolo. Heeh. Rek telo saher ngene iki, seramai. Nah, nah matus. pancet iki sing ndak mundaki susu iki. susu apa mundak? Ya enggak, lha susune mundak anake ngencut malah bingung ngale neng kene ngono. iron kiai lho kowe jenk kenthok mergo mas regane larang dipun kiasaken kaliyan kanjeng sunan kalijogo ndamel beras diparingi kunir kabeh ngono rencekan mas tapi nyatane wong tajuk ra gelem luru sing wayat pitik Merka sing layat withe karo Kanjeng Sunan dipeki duwe receh, karepe wong-wong ben luruh dhuwit ben teka kuburan. Tapi ternyata sing layat cah cilik, cilik. Lah saiki bocah cilik ora gelem budal. Merka apa ngerti ngerti kelakuane sing gedhe, dadi nyebar sawet kok krasa gencil disae dhewe. Mulane jane sawur itu tujuane gur ngepancing wong lek layat iki gelem teko kuburan, ngoten lo Jadi upama nek wong mati, lek pancen masyarakat tajuk kene pari basane. Lek enek wong mati sak waya-waya gelem tak siang nganti teko kuburan, upama so enek wong mati tenan, ora digekne sawur, asline ngono ya ndak apa-apa, digekne ya ndak masalah. Kuwi ngono ora wajib ora sunah, kita pe ora eneng. Tapi wong Jawa, wah kurang ajar, masa mbake mati ragawan gawane sawur. Lah pikir wajib sih kena tsunami ning Aceh ngegekne ora klenger wong sakmono kae. Iligit, iki wong Jawa kadang-kadang ya kur tapi ora ngerti belas iki lho. Ya sajune wong kene kok cepet ngundang aku. Kek mm. murah. Pak gagamlok. Ha, Kyai kamblong. Bapak Ibu ingkang kula hormati, lah wong mati ning kuburan kuwi asine urip. Apa kena diboktene? Kene Lah sampeyan wis praktek urung. Praktek pengen rambalik. Are wong ngene lek ngideg-ngideg nemen. <gulau> Ning jane ngeten lho nggih. Wong mati nang kuburanne asine urip tenang. Carane mbok ten ngeten. Kados kula dipuntimbali Kaji Mas'udi. Jane sing diceluk Kaji Mas'udi ora badan wadah kuwi iki, dudu sing ganteng iki dudu. Udu. Sing diceluk Mas'udi iki jan-jane manungsa ki sing dheweki jeneng asrine rohipun kudu badan watak iki ngono lho Nabi paring dawuh waladun fala ismahu wa adabahu sapa wonge dhewe anak bagus jeneng lan budi pekertine dadi gawe jeneng sing apik kuwi ki kowe sunah he muga-muga anakku besok dadi pimpinan PRT sari tanam jeneng Haji Agung Pradopa opamane oh, nah, muga-muga anakku besok dadi kiai jeneng Mas Hudi Kang Den sekseni. Nah, muga anakku dadi wong sing sugih ora isa apa-apa. Cara apa sugih harta. Oh, sugih harta iki sugih dhuwit. Muga-muga anakku besok dadi wong sing gemi jenenge paijan. gemi, mergo lek jan pait, ngono. Paijan jan pait. La bocah ngon aku lene bocah lho le, kok masa bocah dijene Dian. Ri darang riya tercen jeneng Dian. Pi <tuh> kuwi lho aku sing tak mesakne iki. Bocah cilik jeneng Dian aku telongso tenan aku. Lah masalah piye cilik ditinggal bapak ibuke kerja, bapak ibuke guru, lah si Dian sik cilik, cilik mesti mong bae wedok. Dilelah ditinggal mulang rewel nangis ae bae bingung. Aja nangis to le Dian. ayo tak dunga-dunga nih, ayo diancok lek gede pengen dadiapok, kar pengen diancok, ngono loh mbak wedok muni sesok lah, ayo cecok, ngono toh ayo cecok piena, ayo diancok, ngono orang ngantok, yobain dilalah kersane ngalah dalu niki melekat ning Israil lah kaya rene nyawa kok jeprut ngono mbok metu sira mbok sikil aku urung tau rasane aku tapi ya kadang nate Pak Haji kula dipun tangkuti tiyang yo nggah acle modele nyuwun sewu yai derek tanglet melekat ning Israil niku napa mboten kathah le men lho karmo piye to lek mboten kathah napa nutut Kek dalu niki nyam enten Iran, jan Amerika, enten Brunei, lajeng enten Tajuk. Lah ijen apa nutut lho. <tuk> mencari, lah aku nyarilah, aku ki kok peko men aku yo ngono. Ajane malaikat ngisroe eh, lah won aku iso lah ngono. Lah kok saged elek mambungi kuwi, enek bal-balen Jakarta kuwi. Enek sing enek wong 50.000 lak delok macret mati kabeh aku. Lah malaikat ngisroe eh, lek mateni wong rasah merok cukup ngangge remote. Slek Lurah Tajo. Slek Darnamil Siman. Pas teko aku batune te. entek. aku selamat aku sasirku <silence> Sa milani pun kadang-kadang kula -kadang, niku ngaji kadang-kadang yo kayak wong entai pan yo ora paham yo ben nate dinyek Pak Kaji wong Islam yo goblok aku dingonokne lho goblok e piye lah tiyang Islam niku lek salat ora nggih wudhu riyen hooh lek wudhu niku batal lek like ngentut Ya kenal ta? Lah sing ngentut cilite lek budune dirapi kok raine kudu Kudune kan silite sing dosape. Lah kowe nyauru ya kapa. Lah kowe iki peko. Aku yo ngono. Lah kula sing peko. Lah kowe iki lek matamu aku ngono. Meneng macep ngono. Iku kok bot patene iso niku. Ya jemlae nggo Milani pun janjinya agama Islam itu belajar itu non ilmiah kabeh, kuwen kabeh. Enak orang ilmiah bodoh tuan mereka orang paham. Belajar yang sepotong sepotong. jadi ini genah kabeh. Aku imbu kok mampu nol pikir aku. Gak belok nila sapimu, Rumah saku ya buat tonton mana ya. Mana ni gak belok ini mu. Nenye. Lihat di lalak kesana lah malaikat ngidulah jabut nyawaku nyawaku dijabut di kau malaikat. lolek matur. Manungsa ki sing diweki jeneng niki kan rohe nggih. Nah, nalika malaikat njabut nyawaku, rohku dijabut. Berarti jenenge ketot napa mboten? Kan? Kosok ta? Roh mengkelet karo jeneng gandeng dadi siji di LTK. Jeneng kelet karo roh. Lek rohe digondhol malaikat, jenenge keton napa mboten? ketot Conto ning ngene pamane aku jawab nak blek aku tembe martine blek enek sing ngabari yang kediri nyuwun sewu Bu Kaji ngaturi prisa niki, wanten wanten niki ya maksudi ngaji wonten siman utawa tajuk ketiwasan niki wae ya maksudi ninggal donya ya maksudi sakniki mboten wonten kan yo ngoten ngabari nggih Si yae maksudi ndak enek menyandi Lah padahal aku jeng gruntung neng keneok. Lha kok ora enak, sing ora enak iki sapa? Kaji Masudi. Merko jeneng Masudi ora enak. Digawa malaikat nalika malaikat gawa nyawaku, jeneng mung ketut, ngono lho. Lah sing glundung wis duduk Kaji Masudi iki jenenge mayit. Lah Pak Kaji malah le dawa ra ngono lho. Iki, iki podo-podo kajine ndak penak mentah aku ngono. Pah dadi pimpinan PT era mentah aku ngono. Milani pun wong-wong kile takziah kae le tekon ora nekone Kaji Masudi. Tapi sing ditekone mesti mayite. Merko sing dipokoro kan mayit. Nyuwun sewu, mayite wae sampun dipun suceni, jenazae wae sampun dipun salati. Ngeten nggih. Kene nek sing ditekon, anu Kaji Masudi mengko wis dipikul. Lah aku ora iso mlaku. Ora enak sing nekone Kaji Masudi, kabeh sing diupakara kuwi mayite utawa jenazah. Mereka kajima suti di gawa malekat. Lu ngok ketut malekat, ketut malekat. Mereka malekat di nyawaku, kenele. Lahiya? Seh, sana li kok di gawa nyangkuburan. Seh, di gawa nyangkuburan ini kajima suti nopo mayet? Mayet. Mbareng wisduru ke mak plek, sinten, hewamunnya mayet. Nretonya lambe, Padahal sing diuruki kuwi wong jelas mayit, bareng ditinggal ngaleh kuburane sapa? Nyapa Masudi Sudi mlebu kana. Heh, padahal sing diuruki memang jelas mayite, ning lek ditinggal ngaleh kuburane sapa? Mesti jauh kuburane Kaji Masudi, Sudi, kan ngaten. Masudi Mbah Sudi mlebu kana. Ene Kaji pasti mlebu nang jero kuburan mergo ketut karo roh, roe mlebu nang kana jenenge ketut. Mulane nang jeneng jenenge mergo roe nang jero. Lah nek roe berarti urip, Mana wong mati ki asline urip. Jenku wenah tenan <tik> lagi. Mening. <tik> Tapi lah awake dhewe ora tau belajar gaji. tekan di mau karena kira saja, yo moncrot. Tekone mer ora buka, sapa pangeranmu? Dijawab pangeran Diponegoro. Duh, <tik> ado lambene moncrot pisan. Sopo imamu, Imam Bonjol. <laughs> <tuh> Milahne pun awake dhewe pungkung dhek duwe sisa belajar ngaji, ngoten lho Pak Bu. Lah lek pun ngoten, awake dhewe iki lek mati ora kok langsung nang swarga ya ndak, langsung nang neraka ya ndak. Tapi antri Ngenteni besok tekae dina kiamat. Lah kiamat ki wis meh teko taun 2012. La to mongi manut ramale wong Amerika tahun 2012. Tanggal siko Sasiro tahun 2012. Ning lek manut nggih agama iki enek tandane kiamat ireno loro, enek sing kiamat sugro, kiamat kubro. Kiamat sugro ke cilik termasuk wong mati iki nang kiamat sugro. Lek kiamat kubro kiamat sing gedhe rusak jagat cak, isi, Neng, tondo, tondo, tahun, sak isine iki. Ning enek tanda-tandane. 100 taun sadurunge kiamat. Iki ana udan babar pisan. Kamu korong rong sasi bener makku jik deres. pretis wi. Sing nomor loro, tandane kiamat awake dhek. 100 taun sadurunge kiamat teko, srengenge bakale jebuse kok kulon. Kamoko iso mung tak delok jek kaetan. Wis jek awet. Mate suwi. No, aman, aman. Jane sing ngaji iki aku tejane. <tuh> Ning lek manut ilmu astronomi Kiamat iki pancen meh teko tenan. Sebab apa lek manut ilmu astronomi, bumi sing dideg awake dhewe saiki mulai nyedheki langit. Bumi iki saiki nyelot enteng. Kula jaman taun 50-an, bumi iki abot, antep mahnite gedhe. Merga apa? Enggak kaya saiki. Panase srengenge iki biyen karo saiki enggak padha. Saiki panase srengenge langsung ngeneki lemah. Lek biyen kedang-kedangan karo sini lapisan ozon disaring nyangeser kedang-kedangan godhong. Mesar panggah iup, ngoten lho Saiki ndak godhong entek. Merko dibabate wong. Kayu go mule digawe omah model Spanyol. Spanyoke sing separo nyolong. Koyo enak pirek. <laughs> Mergo alase dibabati di kabeh, saiki panas langsung mlebu neng jero lemah, mulane saiki sumber nyelot suwi nyelot jero ngen apa nggih. Lah, mergo sumber kemelot jero otomatis manute bumi kuwi entek. Kamangka, bulan kuwi sejatinen betina ngubengi bumi. Bumi karo bulan bar apa bumi karo bareng-bareng ngubengi srengenge. Lek srengenge sejatinen ora mlaku, neng setene gemunyer kaya dene ki pas angin. Nah nelo. Tadi kita esok sore neng kau bulan pindah mau bumi alasan sering pindah pindah sejatinya sing mau bengkui bumi ini sebab apa sing dawo yogus dialah dewi basam sutat sering di mutakorilah dari katak tiru ngaji zilalim yang serot yasin kayak kena tak buka kape dawo kesuwen sangkem selalat cek enggak nah lempon nganten ya ye. yeah. merga bumine maneh nyeleth. Kamangka simbulan iki panggah ngubengi bumi. Iki engko lek bulan nalika ngubengi bumi, iki engko sing dadi korban dhisik bulan. Rikalane bulan manggone posisine manggone ing tengah-tengah antare bumi karo srengenge. Engko lek manite bumi iki mung nyelot entek, bumi ndak iso nggandhol imbulan, kenae putrane srengenge, bulan badhe kesedot yang dhuwur. Nemplek srengenge bakal pecah dadi loro. Mila ni ponton kiamat, bulan pakai pecah telur, separuh jebus kelihatan, separuh jebus ya kokulon. Lek wis dunia ini kehilangan bulan. Karek bumi sering panas terus-terusan dikejar karo sini. Bumi ini tidak kuat, nyelot enteng, nyelot enteng, coro tebu gabeng. Nggak enak bobote malah ini kesedot mumbulnya yang sering bakal nempel sering ini. Ini lebur dari abu ini kau ingkang dipenuhkan ini kiamat kubro. Mulai kalau kiamat ini janjani asli ini, ya tak kau tenang. Ini selidiki terus ini. Nah, saat-saat ini pun kiamatku beropelak, nih, jagad ini roto kaligus, ya Allah. Terus gua itulah nimbah lima lekat istrofil, nih, trompet. Begitu trompet diunain nih, kong bakal jebus kabeh. Ini kaya ini, jamur kang mongso rendeng. Terucuk, Aku modelku barangnya kaya jamur, aku. Piyawar, maksudku. So. Modelku kaya jamur barat, aku, mampu. Ngelepak lurah gini kaya jamur telitong. Oh, mampu di ini enak, maksudku. Lek ramai ramil kene kaya jamur gigit. Meringis ngono. <tuk> lek kaya aku sok jamur barat ya. Oh tapi gampang bosok. Lah, <tuk> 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 lek wis ngono plek awake dhewe bakal dikiring nang padang luas, diklumpukne manut nabi ne dewi-dewi. Umatnya Kanjeng Nabi Muhammad kelompok neng tajuk. Wah. Oh. Nabi Ibrahim kelompok enten pundi niku? Ah, oh, wes nang sawu ngene lah, sawu. Umate Reja lubuk nang Dung Banteng. Roh aku tau ga ternel lurahmu kok. Kenal, mboh aku roh ngono-ngono kowe. Nek -ngun. ponorogoe Dung Banteng. Kolee magetan ngono nggone makyo. Semampir Kowe berarti tau mara, berarti. Lak tulung agung mbolo. <laughs> Nanjuk, anu guyangan. Doli. <laughs> Kok malah bedeki aku to kowe. Lah, <laughs> nah, sok bakale manung nambine dhewe-dhewe. Les manung lame dhewe-dhewe bakale. Terus awake dhewe kon napa ceretan, enek sing saka tengen, enek sing saka kiwa. Saya si suka tengen sama api-api, saya si elek-elek, toh. Keresahan ini adalah anak aku suka tengen, toh. Kok bisa kaya ngono, ya, aku? Nah, yuk uwi, lho. Mereka gamblong, toh, padahal. Kok suka tengen, toh, toh. Baringono, terus sama adik-adiknya, acara penimbangan, ditimbang. Amal ditimbang. Lho, keresahan ini adalah nimbang, nekku, lho. Api yang jumplang, ini yang nengesor, tok. Kok bisa, toh, aku? Buat ditimbang. terus sidang pengadilan. Aku yang disidang, tapi tawunan aku, modelku. Modelku kan kaya gayos, aku. Hei Kaji Mas siap Anda itu di dunia ternyata kok tidak pernah berbuat dosa tuh? Oh, memangnya oh. Hai. Suargo Ji gue. Tapi aku saat yang teka Suargo Kon lewat dalam sing cilik banget sing gede nih sak rambut pinorop itu depe pitung penyukur. Nanti mirang ngaten gih, gih. Nama pun warna apa gih? Sirat almos, takim, oke. Yo wes salam bemu kono wes. Si, nyuwun sewu. Bapak Ibu sampun preso nggih wa Siratul Mustaqim? Lah kok arep liwat? Besok les mati. Mripate wis sok. Metu Tak endangi tak duduk karek kerongkongan kok. Si, niki nyuwun pres, nyuwun sewu, nyuwun preso Pak Bu. Kalau taruh serian, kesempatan pertemuan saya malam hari ini Upami kula nyuwun prisa panjenengan, niki kesepakatan mawon. Upami dalu niki mengke panjenengan sedaya sing rawuh niki termasuk brayer agung warga besar PT Sari Tanam Pratama, kula aturi prisa Waciratul Mustaqimaten kersa. Purun apa boten? Sing ora gelem mulih rene. Gek rum mangan kok no upami sepeda male dalu niki panjenengan sedaya sing rawuh niki kula aturi pirsa wa siratal mustaqim oke okay? yes. deal setuju ya wes. heeh oh -oh. Yes. Awak lek pengen yang suwargo kon lewati wat sing jenengi siratal mos takim siratal mos takim ini tembung Arab nopo tembung Jowo? Arab wis presa ya artine Lah, kok nemen, <laughs> itina sirotol mustaqim ngatonya nggak lah? takim, mustaqim takim, sirotolmos takim, sirotolmos takim, mustaqim takim, artinya takim, mustaqim artinya jejek utawa lurus utawa tegak utawa benar kan sirotolmos takim, sirotolmos mustaqim sirotolmos takim, sirotolmos takim, sirotolmos takim, sirotolmos takim, sirotolmos takim, sirotolmos pengen sirotolmos takim, sirotolmos takim, berarti awa edwi kira pengen nyang suarga, kon liwat dalan seng, bener riyo ngono mas ayo lak awa edwi dalane salah, besok kecemplung neraka tapi lak dalane awa edwi, bener, jelas besok nengsu warga lak saiki ayo digole, ipu mwong urip, dalan seng bener kang ginuju suarga kuwi, opo, bener lho saiki tak ngombe di sik rumah samu Seh, tangan kadung-kadung ini pun itu. Ayo, saat ini dikulikkan dalam si, yang benar kangen ujung warga apa? Siji ini di sini dalam, kangen ujung yang warga, siji dalam ini, yukui agami islam. Lihat orang-orang bodoh menurut agama islam, jelas besok yang swarga tapi lihat nyimpang orang menurut agama islam, besok bakal lagi kejemplung, tidak apa-apa. Berarti lihat agama islam iki tuntunan menusuk kangen ujung yang warga. Dalamnya warga itu, namanya siratal mus takim lek ngono siratal mus takim ini jan ngono agomo es ram lah yo wong es ram diwe pedoman karo allah rupane al quran Lek wong Islam wis bodho manut Al-Qur'an, diperintah ngaji ya ngaji, diperintah sholat ya sholat diperintah jumatan ya jumatan. Ora nyolong ya wis nyolong di pengeng sina wis Apa perintah Al-Qur'an kabeh dilakoni, larangan Al-Qur'an sedoyo dipuntepihi, kintun-kintun sarga napa neraka? Sarga. Berarti lek like, ngono, Al-Qur'an iki pedoman kangge nuju neng suwarga. Dalane suwarga mang jenenge Shiratal Mula janjane secara hakikat Shiratal Mustaqim niku adalah Al-Qur'an. pen apa sing nerang nesok. Nah lah <laughs> nah, kok sak rambut pinora Pak Kaji? Lah iki. Lah Quran kan gedhi. Maksude ngamalke Al-Qur'an ki ndak gampang. Sake anenge ngamalke Al-Qur'an digambarne kaya wong wat sing wat megdene sak rambut sini, 7. Awake dhewe ki ngwat prinsitok ning kali kange lah. Nggih napa nggih? -ngep? Lek sak rambut iso ngwat isi karnet dadi pitu iso nglakoni ketoke ora. Daya <tik> nah, kuwi lho. Mulane no saking anenge ngamalane al-Qur'an iki gambane kaya wong wat sing wat, rambut pinoro pitu. Contoh Kanjeng Nabi paring dawuh. Man ing taqallal li ta'ala malimghu firallahu mataqodama min dambihi. Sapa wonge njejo pengajian. Arep mrene pangajine Kaji Masudi. Urung jangkah kono omah, wis ngapur dosa kabeh. Berarti lah, di dalam dasar iki sing dalam iki ini, masjid ini dosa, kakak. Kalau ada duit dosa, otomatis mati jelas yang suarga. Gimana, bangga? Ini apa yang saya katakan tadi, saya su, katakan suarga kakak. Orang masjid. Orang karuan, ndulok, ndulok di dalam bawah ini. Si, mbak, ayo budal, mbak. Di kantor, alal-balal, yang mengundang kiai Masyudi, yang mengundang, kakak. Si, entah mana, kakak. Kalau itu udang, kalau orang ketemu. Hah, runtung-runtung mlaku wong loro mampire nggone Yukom. Yukom ayo budhal se. Wis lho. Wong loro runtung-runtung mampir neng gone BK. BK, ayo budhal. Untene suwi to. Lah wong loro mung neng dalan sing wangan ngono. Kowe dek ndak buah, becak. Becak ngurus apa Mbah Lurah? Pas sunatan lho, yo tak becek 20 tak kawani gula lho. so asul-asul tahu rong iris lho, temene motor ra nglilipi lho. Wis rondenge ampas. Wis saiki rasan-rasane kira-kira dosa apa ganjaran? Dosa. Kamu kok dosa nyang neraka? Padahal itu tujuannya kan arep nyang pengajian. Mendingan kan arep nyang swarga. Nyapa nyemplung neraka dhisik mengke? Lho, keplese mengkrasa apa ndak? Kan orang sing krasa to, mergo apa? Landhep pitung penyukur. Contone Kanjeng Nabi dawuh, al ilar baghatin nafarin, swarga ki ngarep marang patang golongane wong. Siji, talil Quran, wong sing gane maca Al-Qur'an mesok dharap-harap swarga. Wa khafidil lisan wong sing iso njogo omongane. Wa muthimil ji'an mare pangane marang wong sing lagi luwe. Wa soimi na fi ramadan gelemposo ing Ramadan. Wong ki gane maca Al-Qur'an mesok dharap-harap swarga. Kamangka bapak-bapak ibu, niki termasuk jamaah Yasin tahlil nggih? Biasa yasinan to nggih? Kanjeng Nabi dawuh, "Mangkara Yasin marotan faka ana makor Al-Qur'an marota ini." Sapa wong e maca Yasin sepisan, ganjarane padha karo ngatamne Al-Qur'an pindho. Wong e lek maca Yasin sepisan, ganjarane padha karo so katam Qur'an pindho. Kamu kalau lek maca Qur'an diarep-arep Berarti wong Yasinan mestine besok ya diarep-arep swarga. Priyo ngono mestine. Ini opo si Yasinan besok ya teko swarga kabeh? Oh, rong mesti. Delok-delok wong e dhisik, ra cocok. Oh my, keramik, maksudnya, janganlah, Bung! Wesh, kira-kira itu dosa atau ganjaran? Berarti suarga pun merokok. Siapa yang ingin suarga ke tempat merokok di sini? keplese. Keplese kaya jangan Bung, kerasa apa enggak? Enggak kerasa. Mereka apa? Lan depan, pitang penyukur. Ini kok nyelot-genah, nyelot-genah, ini e, kok. Ya Tuhan, siapa yang berkata, siapa yang berkata, siapa yang berkata, siapa yang Siratul mustaqim Al Quran. Lepas koip, koip. Yur sewa, pak bu, Siratul mustaqim. Kalau kan matul, Siratul mustaqim Al Quran. Al Quran itu wahyu napa senes. Wahyu, wahyu nih kira dipun ketinggalan apa Baten. Lek Baten ketinggalan, nabi nuh koip nopo beten. milani pun siratul mustaqim niku kuku koip. Lah saya muncut kui, kui jenengi mushab sejarah kelingan apa edw. Kanjeng Nabi Muhammad niku kurumian dipun lahirakan medal saking gogar banding Ibu Siti Aminah tanggal rong sasi april, tahun lima ngatus bintum puluh siji kan jenabiki tahun lima ngatus siji ni wong islam gak roh, roh-rohnya tahun gajah gajahnya pilih lo telulas gak roh las jaran sewalas kire laku hapal, hapal iya iyo lapu tau tuku, ora, lapu ye titip, lapu doa Jadi kanjeng Nabi Muhammad kuil lahirin tahun lima ngatus pitung puluh siji. Tanggalnya rong puluh, April, dinane mana Legi Senin lagi. kawan dosa tahun, kanjeng Nabi Muhammad kawin rasul. Nampak wahyu sepindahan wonten ing gue hirau. Ngantas dangun ini pun tiga tahun, kanjeng Nabi Yosua sudah tiga sido. Suwan dateng arsani pun Allah. Nalikan ini nampak wahyu, saat jurni telu likur tahun kanjeng nabi nampi wahyu jumlah pun wonten enam enam ayat karena kanjeng nabi mau kawat gak ada sifat fatona cerdas kanjeng nabi buat tenekar nulis langsung apal melebu pikiran melebu hati sanobari langsung dipraktek di kanjeng nabi saat sambun kanjeng nabi nampi wahyu kalau mau buat tenekar serat di getok ini neng poros sahabat datang tiang Islam Zaman semono, oke okay seng sing apal, oke okay seng sing pinter, cuma sing rapatek gudak, hmm, tapi rajin, kerja nulis, enak sing tulis neng papah kurma, enak sing ditulis neng lulang bedus. Kan sing nabi si Plek, wahyu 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 dereng dadi buku, urung ditulis. Dipun pimpin, yang itu dipun pimpin Sokhabat Abu Bakar. Zaman sahabat Abu Bakar, wahyu wahyu mengyurung ditulis. Kanto Saidina Umar. Nalika Saidina Umar ya urung ditulis, gak dadi buku. Lah rikawane Saidina Usman kuwi duwe ide, ha nah, supaya wahyu wa ditulis. Zaman semanten sing ngemotaken kan kula. Oh. Oh, aha. Lah, mergo Saidina wis duwe penemu, wong-wong sing apal Al-Qur'an akeh okay sing wis bodho sedha. Lah, terus anak putune awake dhewe besok ki sing dingge gondhelan Lek wong-wong sing bodho apalis wis bodho sedo eh? terus duwe penemu lek like ngono, wong-wong sing jek urip sing apal koran, engko sore mlebu lumpuk neng masjid. Karo kanca-kanca sing duwe catatan, neng papah kurma utawa neng luar. Terus engko bodho dilumpukne, ayo dirapat. Ne disidangne disusun digawe buku. ngarep dhewe surat al-Fatihah, surat Bakar, terus terakhir surat Ikhlas. Jumlahe ana 666 ayat, terus jebone ditulis si Al-Qur'an. Lho genah iki. Milani pun Al-Qur'an niku sing wujud kuwi, sing kita diwacaake dhe kuwi jenenge mushaf. Cuma jebone apa nek jebone ditulis si Al-Qur'an, ning sejatinen jero ne kuwi adalah wahyu. Ngaten lho Nah, penerase rada sampok. Lah kula wau matur, lek Wahyu kuwi jelas ora kena ditdelok, ora kena disawang jenenge kok. Eh, lah Al-Qur'an berarti niku jan-jane oh, ngono kok. Eh. Chan iki kula lan panjenengan sampun paham. Pilih siratal mustaqim niku Al-Qur'an. Nang Qur'an nek perintah supaya awake dhewe iki nglampahi salat. Kira-kira salat iki perlu dilampai, sak niki Nopong ngrantos benjing lek pun mati? Saat ini apa so? Sholat ini raro perlu saiki apa so? Lais mati Saiki Kamu kok perintah sholat manggone wonten al Quran Al Quran wau napa nge? Wahyu sejene wahyu napa wau? Nge sejene goep. Sirot almos? Hakim. Yes. Al-Quran sirat atau mustaqim Neng Al-Quran ini perintah sholat Sholat bau perlu dilampai saat ini Kita no? mau mati Saniki, kamangka salat perintah neng Quran, Quran siratal mustaqim. Berarti lek ngono nguwate siratal mustaqim iki saiki apa besok lek mati? Ya. <tik> saiki napa besok kuwate kira-kira? Lah kira. <tik> berarti lek saiki besok lek mati kira-kira jen nguwat napa ndak? Main niki. Pak Ji niki kula damel roda ilmiah didik, <tik> Ia sudah tidak tergamblak, sangat kerasa karena masalah. Ya, ini tidak terlalu menarik. Sekarang, saya ingin menjelaskan mengenai sirot talmus takim di haspala. ngiles saya ingin mengulangi Al-Qur'an. Tujuh, kemudian, kecil sekali. Kalau anda ingin mengatur sirot talmus takim, apakah ini akan mati? Atau, anda ingin menghasilkan Siratal mustaqim kuwi artine dalan sing bener. Berarti lek pengin nang kon liwat dalan sing bener. Kamangka dalan sing bener kangge nuju swarga mung siji ya kuwi agama Islam. Lek wong-wong manut agama Islam jelas nang swarga, lek agama Islam kecemplung neraka. Berarti agama Islam iki tuntunan kangge nuju nang swarga. Dalane swarga jenenge Siratal mustaqim. Lekono Siratal mustaqim janjane agama Islam. Sih, adesik, koma. Wong Islam dia pedoman kali gusti Allah rapi al Quran. Lek Wong Islam bis pedoman al Quran. Kon solat yo ya solat, kon ngaji yo ya ngaji, kon jumatan yo ya jumatan. Pengen zino yo sekar zino, pengen nyolong yo nyolong. Apa perintah al Quran kau beti larangan al Quran di pun tepi. Suarga no pon derako. berarti lek ngono al Quran ini pedoman kangi nu juneng su. Berko dalan suarga mang jenenge. Siratul Mustaqim, lek ngono Siratul Mustaqim secara hakiki adalah al Quran. Tokane koran ana perintah salat perlu dinyangi saiki apa besok wis mati saiki berarti lek ngono nguwati sirat mustaqim kapan lah besok wis mati cek nguwat ne pondak milanipun nguwat sirat mustaqim niku jane sakniki niki tapi lek saiki plesem besok ngunduh neraka saiki slamet iso besok ngunduh swarga Adun ya masih orang atul akhirat, dunia kita punan akhirat. Saya kini nandure, pari besok ngundur pari, saya kini nandur datang besok tetap kerokan. Let's see, bingung samaan buka enten Al Quran, enten surat yasin. Kanjeng Nabi rumien nampi wahyu surat yasin, tasik sugeng nopo sampun sedo. Tasik sugeng ya? Let mati masuk nopo wahyu. Lha nah, ya tasih sugeng. Lah kanjeng Nabi nalika tasih sugeng di dawahi Gusti Allah. Yasin wal-Qur'anil hakim kim innaka laminal mursalin ngala siratil mustaqim. Muhammad abamu termasuk salah siji jin rasul. Ngala sirate mustaqim sing ana dhuwure siratal mustaqim. Berarti zaman semono kanjeng Nabi iku sing dhuwure siratal mustaqim. Berarti neng sabon enten dhuwure, berarti mun nguwot napa dereng? Ah, berarti kanjeng Nabi nguwote sugeng. Lah nyapa wae dhek kon besok lengguwat. Prakeri wae dhek. Lah ya kuwi Kok malah ngomongi aku toh? Lek sik bingung, enten surat Yasin. Fa ani buduni hadza sirati mustaqim. Nyembah nyang aku, iki lho sejatine siratal mustaqim. Dadi janjane wong sholat. niku janjane ing wong siratal mustaqim. Milani pun halal bi halal niki awak e dhewe jane so dosa menu so, karo manungsa so, niki lho. Le. Ada cara nih kalau ngelebur apa edwin lah mana toto coro agama, mana kandir nabi, cara nih jalur ngapur aku musafakah salaman. Mami muslima ini yal takiyani fayyatat shafakani illa gufiro lahumma qobla enek uang islam loro Bodoh ketemu gilemu shafakah salaman jaluk ngapuruh Gosilah orang marinya opo-opo marang wong loro iki menggai Kejoboh bang ngapuruh tangan diujul Lek tadi jaluk ngapuruh ini kudunnya kalau beli salaman nah, Kok kadang-kadang mereka pedahin montoran nyaris ragel medun Weh podoh-podoh lu ya Podoh itu lahir batin kentok kak on. Oh, kayak SMS ya kentok nih kayak. Karena ngentayaku, tayaku, ya. Iki loh. aku ya tahu ditanya oleh ibu dokter, ya pimpinan rumah sakit Bayangkara Kediri. Kan dokter-dokter barat saya nyeramai karena aku biasa Pak Ustad saya mau tanya, Loh, itu sekarang teknologi kan canggih. Kan bisa toh minta maaf itu pakai SMS atau pakai pakai surat. Katakan nih, lho Bu, sing salah ki awakmu apa HP-mu? Ya saya apa HP sing salah awakmu. HP pokoknya njaluk maaf ya. Salah kan awakmu. caranya carane kaya ngono ya mau rusak. Agama adalah perilaku yang harus kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari. caranya carane kaya ngono mbok akali terus. Agama bar, iso uga sampai mergo teknologi canggih. Wah, salah. Di syuting ngene Bareng sesok kowe ora ngisa. Lah kuwi lha gambarku centak cendhok. Ya ruwet nah no agama. Lha modele tangan ngono kuwi Agama adalah perilaku kudu dilakoni, lak ngoten to. Ora mikur nama, ora mikur wujut lho. Bentuk iki kudu dipraktekne. Nah ini. Lah. Abae dhewe. Lek wis njaluk ngapura ki ya wis. Ku kadang-kadang bar njaluk ngapura ya Waalaikumsalam. Bu ngatelake dalpatan ngapura lan dalpatan. Wo nggih putih. Monggo pinara, jatene di Kaleng Ratus Unjuan putrane pun pendetaken lho nggih. Guk. omah sing wedok mlebu webu. Ing jero unjuan. Lah kok anake tamune lek munggah meja. Jan alen-alen sak kresek lho. sing <sum> duwe omahe metu ngono lho kare separo wis bar ngono mecucu bareng tamune mule anae rat diatur jajan kunti wis ngrasani padar bar nyalung ngapura kebangeten lho sing duwe omahe kaya ngono lah kaya tamune ya ae bareng mulai, ra kepala pete sare tanah jajang terima e ayek ayek wis ngrasani neh Mlekanipun lek wis ki ya wis ora beleni ngoten lho. Wis jalung aprok ya abot rajane. Lah iki lho, dikuatene lek tur nganggo mati cek nggo dosa. Kamangka nyuwun sewu, nggih Pak Bu. Lek awake dhewe tujuane nang swarga. Nggih, awake dhewe syaratku resik, karo Gusti Allah gak duwe karo kanca-kanca dulur yo gak duwe dosa. Wong ngibadah o paribasaning ngatek ing nglocop. Tapi kalau tangga ini, konco dosa, tetap ngerasa ini ngerokok ini. Sebaliknya, kalau konco api, tidak tahu nyalai konco, tapi kalau gosnya duit keluputan, tetap ngerasa ini dosa, ngerasa ini ngerokok ini. Menu itu mulusnya yang suarga, kalau gosnya tidak dosa, kalau konco itu juga tidak dosa. Ini loh, itu suarga mulus. Kalau aku barang itu, modelku kan menu. Lha, yuk, yuk, yuk. opo yak u omong-omong kan rahasia nah saiki awake dhewe lek pengin nang swarga syarate suci lek ora suci ora iso mlebu nang swarga lek jeng gampang salat obat di ngapura tahajud di ngapura puasa ramadan di ngapura lek mati piye ngarane ngresi? ora salat tobat ora nek banyu san. Lah piye carane? Carane lek wis mati cara nih ngersi itu so dibakar di se coro gaman kan naieng lelek naiengnya kandel kira-kira bakar iglis napa suwi suwi kamu kok tujuannya neng suwargo lepek gur bakar bakar rata kota kota suwargo suwi rata kau ngengon coro wong lu ngerti gaman di podokar wong pelaku kesot tapi lek dosa nih titi bakar kan gelis di lu emis berarti ndak kau segon ndak kau suwargo Merocor di gambar di wong lungo, gambar di podokar ruang melayu. lek ra duwe dosa so blas ora usah direseki merko langsung nang suwarga kalbarki kaya tatit aku sok modelku kan langsung blung aku lek lurah kene iso mbok takur takur piye aku dhewe ra patek paham aku yo oh gondel uh, gondel modelmu mung geamblong kok uh, labot ngejakmu uh. nah. Sae iki lek genah. Nyuwun Pak Kaji, mriki ana sing konek. Cirase -cira tiyang korban niku benjing damel tumpakan. Mriki ge ngoten <tik> <tik> oleh tangkruk-tangkruk. Gek wedhuse wis dadi tai lho. Le. Lah mesti pangan kok. No. Bak ditumpaki. Lek ngaji niku mumpun modele niku pojok modele bocah TK. Kuwi jenenge model TK. Heh. Tapi apa? Nyiwun sewu wong korban wedus. Niki tujuane ini nge ning fakir miskin. merga fakir miskin ini upo mau tuku daging. kuwi kabutan. Manjing sedina pira, toh. Saat keesok ini, ini kuleng-geleng kuloh, ngatu tugi beduk, ini 16 sewu. Manjing ini kuteng sabi, 16 sewu. Lho, lho saya kira anaknya papat. 16 sewu, tukang beras rok bar. Kapan lagi makan ini, Wak? genduren. kenduran opo nggae wak wedhus ora. Wong gilek daging, kekurangan kalau protein. Wong gilek kekurangan kalau protein awake ora sehat, nyambut gaya rasa-rasan kon ngibadah ya Mergo dhek kuwi lemes ra nyambut gawe, lah setaun sepisan karo sing sugih dibantu, dibantu daging supaya wong-wong ngrasakne daging awake ben sehat. Tapi kenyataan ning lapangan mencle. Malah kiyaine entuk daging sing api. Kepala PT, ya pesen, ndas. <Suppansik> nah, aku ya protokol pesen kontrol. Aku ya pesen kontrolnya, ya <Suppansik> nah, aku. Dan gua nakui loh. Bumbu modeli kok pesen-pesen, ngono nyapu toh. Anu kaya, anu kepalanya PT ke loh. Kirimano daging sing nomor si aja gitu digacil c lo ya. Padahal mendingan no tunggu sate. Ini lho, lho barang kaya pesen. Aku kaya pesen belas. Lakau protokol pesen kontrol. Nggak nakui lho. Dek bodoh pungkur lho. Neng mejet. Korban korbannya jangan lumayan. Mejet sih toh. Neku korbannya di Lumpur. Neku waduh telulas. Sapi siji. Kebangetan sing meleh aku gumun Meleh wadus telulas sapi sih Lah kontrol itu kau mulai dewi Lek ditinggal sing wedok yo tekon, Nyanti to Pak kok malih ra enek. Kosek. Lho kenyataan di lapangan bareng sing ora tau duwe iki um, lho. Wong masyarakat sing miskin iki lho, bagiane lah kok lulang. Nggon aku ngono kikil. Lungan. Ala blunganku kuwe prawis doyan weki dudu kae prawis tamis ora tau mangan beras bejo diweki. Lho, padahal wong korban tujuane nggih mbantu nek fakir miskin, tapi kenyataane ora tau kok to fakir miskin. Gini mongke. Iki lho. Ruwet ruwet. Jen kemalang biado kana. Mila nipun nyun mbencik lek nek korban. Sing perlu diperhatikan dulu adalah duri awake dhewe ingkang dereng bahagia, yang tasih apes kirang rezeki, niki perlu dibanturien. Dene sing suge-suge, perlu ki ndak usah njaluk, dene lek turah, monggo. Lek urung turah, fakir miskin diddulukak, ngoten lho. Ning kene ora usah Eh karo jamaah ras awake, ora oh, enek kudu jamaah wong nopo ta, wong daging ndak enek. Kera melo yasinan jodhidhumi Ora enek sarate nampo daging korban kudu yasinan disek ora Pokoknya fakir aromiskin hewo Mbokwesah mapo kristen mapo hindu mapo budha pokoknya fakir miskin Kudu tineh didhumi kabeh Leseng korban sarate esam sing nampo bebas pokoknya fakir miskin Hewo Malang ngedeni aku weh Lah aku orang mbok deni rohawamu swadi aku genah sundi, kenah Nah, kenah? ingin saiki nih fakir miskin, niki lek enten Al-Qur'an, enten perintah napa mboten? Enten to? Aroa telah diyukat ribu bitin pada lika latihan tuh melihat imbalan miskin. Fawailul musallin musolin alat di sa'un. sahun. Oh penono ya tempe atau oh fakir miskin dilalah kersane ngalah. Ya, pak kaji agung itu rezeki dulu dari kau Sumatera tekor untuk we, untuk kiriman sepuluh juta bareng-bareng dong -bareng, -bareng nilaiku ngaji, pia mbak sadar, mau nih kan tidak sadar tuh. Masya Allah, tempo nak aku kan ngapain di fakir miskin harus yatim piatu, lek ngono, duitku sepuluh juta, tak longane ngane karo tengah juta, tak tukon nih berdua shot di nota seks hasil tak dom dom nih fakir miskin, berarti pak Aji berarti manut perintah al Quran, al Quran bau nopo. Sirat al-Mustaqim berarti lek ngono, Pak Aji Agung berarti isong wat sirat al-Mustaqim. Orang kok waduh saya wis tadi tadi ditumpai cemplek cemplek. Nguwot kita tegese Tumindak, minda. Sirat al mustaqim di Quran terkese apa ngobat sirat al mustaqim kese ngamane al kor. Macam model TK, bocah JTK, Kan gambar le, gambar wong. Bang. bang apa? Mangan undi undi. Ayo nah, bocah TK gambar, petengi tiga ikat ngono no gambar Terus buri, nih betul betul petang digambari bunder bunder ronde undi. Oh ndhi ndhi telu iki meng apa wong mangan ndhi undi, -undi. Pira entek telu lho gula bunder-bunder. Kanggene bocah TK masuk ning lek awake dhewe. Le iki meng mangan ndhi ndhi apa ndak dipamah. Kok panggah bunder. Kok ketok kok njoba peram lebusus to le. Nggih apa nggih? Tapi kangene bocah TK keneh, lagane wong tuwek diguyu. Podho karo wong korban. Wong korbane mesine weduse wis dibeleh, dipangan dadi tai. Ngapo ditumpaki neh? Dadi wedhus neh. Aja model TK. Irah. Mbo? Dasmu wis apa dang? Ha, mila janjane neng donya iki ngewat takim. Saiki lek neng donya iki ngewat siratal mos takim, dibalekne teng awake dewi. lek manut Al-Qur'an, tiyang estri bu kudune bekti napa mboten bu dateng sing Bekti, berarti lek awakmu antek manene ibujomu yo, berarti kuwe ora cocok karo Al-Qur'an. Al-Qur'an siratal mustaqim. Berarti wong wedok manene bojone, berarti rasa kuat siratal mustaqim. Saiki plese besok yo munduh rakomu. Wis saiki wong lanang kudune tanggung jawab napa mboten dateng tiyang Berarti lek wong lanang sing tanggung jawab nang bojo, berarti ora cocok karo Al-Qur'an. Aku kan sira tolos Berarti wong lanang lengah nyang bocor iki ra gleng ngopeni bocor. Berarti ra song wajira sira tolos mustaqim. Berarti saiki besok yo tetep mudun rokoné. Wes saiki Jumatan iku dipritan napa mboten wonten Quran. Berarti sing ra Jumatan berarti ra cocok karo Quran, Quran sira tolos mustaqim. Berarti ra Jumatan saiki, berarti ra song wajira mustaqim. Besok yo tetep mudun rokoné. Mulakno janjane elek ndonya iki. Ngerti kuwas sira mustaqim. Ora enak critane wong ibadah. Orang enak cerita dari bang jolong cupu. Orang enak cerita dari bang mentem. Gini apa gini? Enak Indonesia saya kira rusak. Jakarta Wong korupsi Jakarta Bajingan maling oke. Sino Jakarta barang. Merkau sana yang kuat besok. Suci so, ini bang gini cepet tuntang nih aku. Wei saya kira pamane bang anyway mentem kau lah benda. Inamal khomru balmaizru aslamun. Termasuk wong minum adalah termasuk haram di belakang ngaruh Quran. Berarti lek wong kene berarti orang cocok karo Al-Qur'an. Al-Qur'an siratal mustaqim. Berarti sing kene mendem berarti langsung ngobrol, Berarti sak iki plese besok ya tetep mundur rakone. nih. sak iki nyolong, kowe oleh pondha. Asar iku wae sareko tu fakto ae malang omah, maling lanang maling waton kethokan tangane. Berarti sing kene nyolong, gamblong. Lelak jalo kan ra apa-apa, iki ra wene nyolong. Ngono lho. Berarti karo tato karo war. Karna sira tomo Takim, ngono Berarti awake dhewe jane bolak-balik keplese. Sedina iki rolek keplese ping 1000 punjul. Lah insyaallah ana panerus sing kerja sama karo Pak PT, Pak dibacane. gitu, Pak. Ngono lho, ya becok iki. Rasah nyolong ento berarti awake dhewe ra keplese, entuk kamplong ra keplese, ini wareg. Beco kemayangan. Milani pun sari awa ediwi podo jago jinoko, ngiti pun jago kabe, berarti diaku dike handarbeni awa ediwi, apa? Sing tuwi-tuwi kaya kaya awa ediwi. Milo handarbeni, handuweni, hanggurun ngono. Pari bahasanya ikan rusak, awa ediwi nanggung, ngewang-ngewang, dang titan-tani, lenaik badi, ya podo titumi, badi gamlok, ya titum roto, kan ngono. Lah mesinnya peraya ngono, toklundengnya, kena ngono. Nih saya yakin nek masyarakat sedulur sami keadaan pabrik nggih utawa PT Sari Tanam niki sami ndukung sedayane baik menika saking masyarakat, baik sedoyo saking karyawan, baik menika saking Pak Lurah utawa saking Muspika. Kula yakin pilih Sari Tanam akan jaya selamanya. Insya Allah Insyaallah ndadosaken makmuripun masyarakat daerah Ponorogo ngriki pun, termasuk muga-muga aku ya kesabahan. lek digawani gamblong. Ho-oh! Oh. Tapi ojo gamblong tok to. Kuwi telu godhok. Ya sak menumbane. Jenkere ya. Lek nesu karo kiai berarti ra iso ngwaji ro dalmus. Okay. That's Lah lapek karo kyai berarti ora rasa nguwot to nggih. Nggih, yes, mugi, -mugi mawon Pak Bu. halal bi halal pengawas ing dalu menika es tumbu to barokah manfaat masalah kafidini wa dunya akhirah lek awake dhewe iso istiqomah ngampa istiratal mustaqim kula yakin sak wayah-wayah mati dados tiang ingkang husnul khotimah Allahumma amin para rabu ingkang dhatrimatan mbok pilih mekaten ingkang sekula utaraken wonten tumpang sing basa kirang tata krami kirang runtut para ma sastra kula nyuwun pangapunten dhumateng panjenengan sami husnul kula pungkasih bilih topik bali daya wari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh